Mahesa Budaya. Ayendo. Ayo Mas Rayitno kira para Sri Kandi sing ati-ati Mahesa Budaya. Ayo deh awas Gera. Ayo deh Erma. Ayo Mahesa Budaya dikepenake jogetane Bomo Meslan kali Songkromo Tulungagung. Mas opo wis
saka iku ketok jenuk nyawiji ing manemu jenenge kamu. Lampahipun ayun-ayun nggih. Ayun-ayun yo Pak. Mapan katepan lan kok kabeneran. Nggih. Sirning para Sri Kandi. Kang Kanton ayu-ayu pasuryane manwa ayu-ayu ngira. Oh, belah. Yo. Nggih. Oh. Oh, ya. Oh. Jos. Yo iki lho ngira. Sing diarani Mahesa Budaya kang ijeh saking leladan Kali Sokrama tulung keguman. Bapak Miswan yo ger. Oh iya Pak. Lo. Ya. Oh. Ya. Oh. Jos. Lo. Ya. Nah. Oh. Iya. Nggih. Oh. Oh. Nggih. Jos. Nah, yo. Ya. Nggih. Oh. Ya, ya, oh. Nah. Yo. Nggih. Ah, oh. Nggih. Ah, eh. Nggih. Ah, oh. Nggih. Ah, eh. Nggih. Ah, oh. Nggih. Jos. Ya, ya, ya. Nggih. Jos. Ya, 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 ya. Nggih. Ya, nah. Oh. Yo. Oh. Nggih. Kaya mangkene ya mandha kaya mangkene sing ngendang sapa Mas Bakrum. Ya ontang-ontange Sabantara man. Ha. Oh. Iki matur nuwun Mas Rio rawuhipun.
kena kanggo tulodo jadas luwat angati busana sayang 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 kasayang akeh priya nada boyo sayakti kena kanggo tulodo jadas luwat angati busana Bahasa budaya dikepenake goyangane yo ha oh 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 ha lo yo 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 ha oh ha lo lo ha oh ha yo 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 oh Dikepenake dipekewenake ger Sri Kandi Mahesa Budaya. Oh.
Ayo. Ayo dok dikepenake sesarengan Mahesa Budaya, sesarengan kan UMKM Tulungagung wonten pabrik gula Mojopanggung. Sapa kae nganggo klambi biru saja pantes ora katone ayu yen tak sawah amung guyu jebulane anake Mbak Setu kapan bisa di aku nyanding sliramu prawan desa anteng tur ya luku awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora kuwati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji aja lo apa dik bakal tak turuti aklami anyar bakal tak takoni apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu kelemo tak rabi ada Osin Audio matur suwun rawuhipun wonten ing dalem mriku. Iki sesarengan Mahesa Budaya Katuran Pinara yo. Hey. Oh ho. Oi. Ho. Hey yo. Oh. Ho la. Hey. Oh hey yo. Ta. Ayo duk. Dikepenake goyangane yo.
rame iki lo jaranane Mahesa Budaya. Mas Iko, kalau Mas Seto sing ireng manis sak Jawa Timur. Matur nuwun rawuh ibu. Monggo kandoran pinarak Mas Tiro. Ayo. Mas. Kanca-kanca kantru matur nuwun. Kada disendang dalem ing rawuh. Oh, ayo. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ya. Awas, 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 sing hati-hati nduk. Ayo Giara. Bos Titi Wangsini Sesarakan Mahesa Budaya dan sampun akan terakan gladel sejuwitan ya. Iya. Rampak sekang di kembara kadai konter sekawan. Oh iya. Manten jam bosonan iki Giara. Ayo longger bel apel. Mas Abdel kalian Mas Diri Siramu man. Ayo monggo pinarak. Dek Tiro lan kok Dek Sito. Tiro kalian Sito sing alon-alon wae hati-hati ya Pak.